Padang bulan padange kaya rina rembulane sing gawe-gawe ngelingake aja turu sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore rene tak critani kanggo sepo mangko sore. Padang bulan padange kaya rina bulane sing gawe-gawe. Padang bulan padange kaya rina bulane sing gawe-gawe ngelingake ojo turu sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad.
Terus. Siti oleh. Terus. Ora apa-apa. Ora Ben- dionggal-onggal. Go. Rasa mencicil wong Lukman sing kleru. Weh, iki ya. Tetap Lukman iki sing kleru iki. Kok Sing- kendange? Sing kleru, sing ngendang jek kowe, omong kowe. Kandang. Anggomi apa ora? Ya, Mas Ketip nyuwun BK wireless. gue. Ya. Celoke Mak, parani Mak. Tip. Ketip. Alah. Iki Gus. Ora abot itu iki kok Lah wong kuwi mik saron kok mbok ge nyontong. Kuwi lho, diwewi lho. Mbak Marson, Jack, Jack. piye iki rasane? yakin tip. Iya. Cetu saiki tip. Mau ki ora cetu e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pamirsa dusun Pakem. Amin. Aku wingi Sesuk kleru tengen. Wah, khusus Pakem. khusus pakem. Nek do mingkem lho kowe. Loh, Apa? sing Pakem ki apa wetu mingkem lho, ana masalah apa wetu mingkem kabeh. Saya banget dosa. Oh, ngono. Nek saiki warga Pakem. Bisa maca Olah. kuwi. Titik-titik 0 ke 189. Sik. Wah, ya Kuwi. Iki sapa? Artinya apa Wigo? Ndi? Iki. Oh, warga Pakem nang sisih tengen titik-titik trut. Sene iki warga pakem. Heeh. Iki Gracia. Gracia nek sampean. Aku. Ya dongake wae warga Pakem muga paringa waswara, selamat paringa panjang umur. Amin. Oleh golek rezeki paling gampang. Amin. Nek yakin lho warga Pakem, aja Apa? nginep nang isor kuwi larang. Aja Apa cok ngono sing kuwi. larang? to. Aja cok ngono kuwi. Nang isor kuwi larang e. Besar kowe ngendi? Ah, sakit ki 5.000 ki. Sik, salahnya sampean ngetrit. Sapa? Ane ora ya ora bayar. Anyang-anyang berarti 10.000 berang wae. Padahal biasanya sak gon-gon ya Mak ya. Ha iya. Heeh. Kowe ra sakit upi, Eh balen. napa? Aku iki nang dhewekmu kowe tutupan lawang kok. Lho nek sapa? Nene upi. Mau ke ra WA aku sik kok. WA ora penting metamu ada tak WA-anan. Ayo penting kok. Yo, siapa? Basiran! Siap! Cangkeme. Ora metu ki tak barai ngene yo. Sik bener ngene yo. Ya. Ora basiran. Ya. Barisan. Perhatian semuanya. Siap, siap, gerak. Ayo tebak, ayo tebli. Ora Apa intro kuwi? stop lho. Eh? Ora nggo intro stop. Ora iki ayo tebak, ayo tebli. Apa? Apa? Apa wi? Raine maidang glowing labi dombli. Iki gara-gara ngambung Mbah Marson. Ah. Son! Adi to. Iki ning Walah, kene. apa jak maju. Ah, masuknya diri. Gampang mengko pokoke korbane nang kene Ah, Mbah Marson kok. Mbah, Hati-hati ya. Dan Pokoke, Pak, pokoke iki aja ngasih lunga rono. Oh, aja oleh lunga. Gondene. Ayo Wigo teko diseret. eh niki ana asing ngesake dudodo tuwek ngene iki. Sik. Mbah Marsun. Ha iki Dudo tuwek teko aku. aku. Aduh. Iya. Eh. Dapur dak. Dambung, Dapur dak, dapur dak. Ayo. ayo. Wes. Mbak Marson aja betomik boten. Mbak Marson, Mbah, betomik boten. Mbak Marson wis duwe mic. Cilik. Mbak Marson wis duwe. Cilik. Ayo. Nek aja ngenyek. Kuwi nunggu Arya Penangsang jadi nganu kuwi. Apa? Heeh. Grandong untuk ompong. Pak Go. Mbak Marson ki sebenarnya tua-tua ngono isih medres e. Ayo Bi. Kuwi coba Mi. Teklek nong frikilan wong wis tuwek petrakilan. Tukokno oleh-oleh nek ra kagem aku emoh. Takokno ngaleng-ngaleng nek ra pakem aku emoh. Padahal itu. Oh, tak goyo wong ngono jebol. Sapa? Ayo kowe kuwi yo. Milih sangar ya. Waduh. Man, Nun. Aku diplotot Mbah Marson kok jeruke dadi kok. Ya.
Mbah iki lho. Ayo bro ada gede sisik. kanca ngawero. Jebul susune Mak Endang disebal jeruk. Suaranya apik ya Pak Go. Ayo pro konco. Yuk dadine rada Kok kecut. piye, Go? Ayo bro kan zamane Mbah Sam. Oh, jawane, Bang. Mbah Sam, wis bakal ilang bejo. ya, Go. Ah kae Mau Mbah nang Sam kene ning iki kono kok. kuwi lho Mbah Sam. Di Sam. Oke, nang kono kuwi Mbah Sam. Nek bakal dodok karo beduk rasa larang-larang Sam. Ciak sisan kowe. Yo. Ayo pro konco ngawaruana. Rukune Islam yaiku 5. Sahadat loro rukun kang siji. Rukun kang siji. Bisa ngasira kelawan kang ngaji. Kaping pindhone ngakoni salat. Lakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Pengepat poso ono ing bulan Ramadan. Ono ing bulan Ramadan. Kang ngaji kaping 5 kaji lampun ngoso. Sayo kanca ngawaruana. Rukune Islam yaiku 5. Sahadat loro rukun kang siji. Rukun kang siji. Bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindhone ngakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Pengepat poso ono ing bulan Ramadan. Ping 5 kaji, kaping 5 kaji lamun kuasa. Alhamdulillah. Yo, iki mlaku. Engko nyuwun warga Pakem nyuwun lagu napa tak turuti wis. Inje. Nyuwun apa, Bu? Mbah Putri. Mbah nyuwun lagu napa niki? Ngersake lagu napa? Oh, Asik. sak-sake. Oh, ora ono sasake iki. Mboten jenengan mboten saged nyanyi ning jenengan ngersake napa? Ketul kiem kuwi njal lagu apa? Mbok njal lagu. Njaluk dhuwit, ndek dhuwit apa ora? Oh, Sidorondo. Apa ora kowe? Durek kecuk to kowe. Sapa? Ha kae, aku wis rabi cuk. Sik, tak kandhani wong cetha iki celeng kok matane cuk ngono. Ayo matane lek ojone ngono. Ora. Cangkeme kuwi lho Dang aturan mangap-mangap. Lagune apa? Apa, Go? Lagune apa? Mesti gaul to, Mbak, lagune apa? Sing gaul teko. Ning aja adroh lho. Oh, Sidorondo. Yo, dados Sidorondo. Apa, Go? Kae, Mbak sing kudu ndak Sidorondo. Alah, kene lagune senengane Mbah Marsun. kono. Mbah Marsun. Sapa? Ayo kuwi sampean kuwi. Yen mula siramu wis Ayo wis, yo, Mak. aturi. Duet wong loro Tegar Mak Endang. Kolo-kolo. Golek Oh, bojo sing tresno welas sejati. Lale lo. Mbah Marson Sliramu digawe Ngerti hop ora to? Aldi, Mak. Aldi. Hajar. Aja gel medene nyanyi ya, kuwi bagiane Lukman kok. Luman Rupik kuwi kok. Ya kolo-kolo to. Ora kala-kala gebadine ra kala-kala kok. Saiki nek kala-kala awake dhewe munggah Upi Medun. Yo, ayo Man, kedun Man. Yo, kene. Ayo, ayo. Yo, sampeyan sing nyanyi yo. Wong loro. Nyanyi lho. Lho. Nyanyi. Ayo kala-kala yo. Kala-kala yo. Kala-kala medun ayo.
kowe Sing joget. bener. Ora iso kowe joget nang isor. Ora Joget sah nang nggo isor, iki. kalau- Ora sah nggo iki. medun. Kowe meduno joget kan. Ayo, hai. Ya. Ayo. Ayo. Oke, mi padha mi. Tukono oleh nek ra gagem aku emoh. Takono ngale-ngale nek ra pakem aku emoh. Susure kewer-kewer. Man, mari prono man. Tapi ini copot, tapi ini. Copot. Ayo. Iki jogetenan to Gar. Jare iki. Sido. Kopi iki bengi iki karo Man, wis mari prono. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bocah sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora saiki dadi rondo. Nanging piye tapi mau wis kebaca. Ibarat bubur bakal dadi saka. Mula katon aku iki tanpa ngobawa. Ngerti ana lamaran musik tak tampa. Kabeh iki ora perlu diketoni. Janjiku biyen aku saka ngenteni. Kowe lan aku bukan dadi jodoh. kok mati. Bapak ngeyek kowe. Joget. Ora nyono sampean sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing pasuwun sing gedhe pangapura antum tresno bebojoan selawase Kabeh iki ora perlu diketoni. Janjiku biyen aku saka ngenteni. Kabeh iki ora perlu diketoni. Janjiku biyen aku saka ngenteni. kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane Sampeyan sabar ngenteni. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Untuk tresno jejuduan selawase. Pi, man, aku ora melu-melu. Kowe nak ngadi Mas Pak Endang lho aku. Iki. Yakin. Modaro. Aduh kok dadak karo. Wis ah lho iki. Iki ya pemain dayaan kabeh jebule. Pemain dayaan kabeh. Kabeh. Jebule apa iso? Iki lho, iki kondang-kondange dhuwur kono kae. Ngendi? Kowe. Kodang-kodang kan nggo sengi. Ngendi go? Gawa sengi. Gawa segi. Edan kan iki. Piye? Kesel ya. Lah nek ora kok maido karo sing nang isor. Yo. Arep bareng gerak. Titeni ya Pak Go, besok titeni kowe. Ate apa? Yo, lagune apa iki, Pak Go? Nyalamu iku. Ora. Ora. Sompret. Hei! Mafailaton, mafailaton, mafai.
Mafailatona mafailatona mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Mafailatona mafailatona mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Mafailatona mafailatona mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Mafailatona mafailatona mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Mafailatona mafailatona mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi Mafailatona mafailatona mafai Salamun alaika ya minal anbiya ilahi Ora. Ya Irfani ronce kembang Mesti yo dajar. Ata gora melu joget apa kuwi? Ora apa-apa. Kowe ora mangan gaji buta. Ketua. Wes siap. Oke, Yo. oke. Dajar ora apa-apa wong ketuanya omeng gogok. Sonte kembang. Apa ora sing apik lho. Ayo, yo. Ya Irfani ronce kembang wangine mupyan kumilang ojo sira menga-mengo miturut kawuhe pangeran Ya Irfani ronce kembang wangine mupyan kumilang ojo sira menga-mengo miturut kawuhe pangeran monggo lenggah kasekeco urip pirane ngalah donya kowe kuwi ora kena semoyo ya Irfani wangine mukir kumilan ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran ya Irfani ronce kembang wangine mupyan kumilan ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo langkah ingkang sekeco urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo Ada buka, Grek. ada buka nyalamu iku ora nah kok iki dengaran dilewati ngopo ta Go Sarenande putri Sarenande. kuwi iya
Apa iki teruse kok teko dondodok anteng ngono kuwi? Kepesing apa kepiye? Kepesing. Sikro nayaka ngayai karya prakaryane praja tumraga sakon canco tali wonto manunggal satya dampya tinana sri swara gumara samya rebut karsa mestu padha rawuh sanata sajuru-juru ngayai karya sangkut caco tali woto manunggal setya dapya tinana sri swaran gumara samya bekarsa mestu ora nyosan juru-juru nyanyi Sikro nayaka ngayai karya pakaryaning praja kumrega sengkut kancut tali wonto manunggal setya dampya tinana swarane gumara samya rebut nyarsa ngestu padha rawuh nyosang nata sajuru-juru ngayai karya Sikro nayaka ngayai karya prakaryaning praja kumraga manunggal setya dampya tinana sri swaran gumara samya rebut karsa mestu padha rawuh nyosang nata sajuru-juru ngayai karya saranane gumara swarane patarupa pitalunan samudra pasang lampahing para wadya Sikro nayaka ngayai karya prakaryaning praja kumraga sengkut cancut tali sri swaran gumara samya rebut karsa mestu padha rawuh nyosang nata sajuru-juru ngayai karya Slompret gempol nungkong gendang rial ketipo ngimbal bonang loro to sentra slompret pelo jarang nyepang nongkrang parake ngiket macan mangap megap bujang kanong kalia imbal bos cocok ngagungan reak prasaja gawe gembira tawanan ukutane gunung lawu katakan hari wisata dina minggu muda biasa saja balik kata ngomong tumakan rojak kana sewu jajali ala kang padha lumaku jawel kinawe la karo mesem guyu kempeng tawan maku indah mas aja dipleroi mas aja dipoyoi karepku njaluk diesemi tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden kate murah bakoke keri ing jaman mbok yo sing eling
zamane samono wis ketiga Neng pinggiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya apa manungsa ora bisa ngrekok lan jangka Gusti kang paring iki lan pasti kita sakremo nglampahi neng pinggir wayang bagi tansaya kelingan Allah iyo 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 rawang esemu sayang gawe sedih ing atiku oh Tombo ati iku limo ing warnane Sanjang maca Quran lan manane kabeh pira sakon ilakono kabeh telu wong kasoleh kumpulono kaping papat wetengira ingkang luwe kaping limo pikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa angakoni mugi Allah tansah paring ijabahi yo kanca ning dhisik gembira plera-plera banyune segara Anggilan numpak prau layar ing dina minggu kepari wisata alana praune wis tengah jab-jub banyu pinela ora cemu-cemu karo mesen guyu ilangake rasa luka lesu ade jawil mas jebul wis sore lopo katon gawe awe lho tansah pamit wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe piye kaya nganu kok mripate nang dengkul kata Demit kok kesel. Demit kok kesel. ayo selamat datang seruan kami